Jalaran tresno iku saka kulino. Dadi mari ngrungokno nyacatku. Ojo lali subscriben, like, komenen, ambek siji engkas. Ojo lali sharen, matur suwun. Ciri-ciri variasi dapurane kanca nek menggayo pas riyo nang omah. Sing pertama, kesusu mulih. Oh, rek. Riyoyo koyo gak riyoyo. Omah sepi. Anak gak nok kabeh metu. Bojo gak duwe, rondo gak payu-payu. Walah, iki yo ngono. Jajan bleke wafer isine kerupuk. Kan kok pemerintah gak mudun-mudun. Masalah rondo. Ayo. Assalamualaikum. Marco, Assalamualaikum. Ibu Cik nang mburi. Mlebu pangan jajane. Oh alah, koncone Marco ta iki mang, tak kira sapa sampean mang. Ya wis, Marco jahe pundi, Bu? Oh alah iya, Nduk, Marco jahe iki mang metu, dhek pamitan mang jarine ngomong, "Mak, aku kate tuku es dilu engko mulih gak sampe bedog." Parek sampe saiki gak mulih-mulih masalah. Sumpek aku nang omah ijen ngene iki. Ana uang sepi iki lho, Nduk. Wis sampean pangan sik. Walah nggih. Pun nggih, Bu, kula pamit mantuk. Walah kesusu ae, Nduk. Ya wis hati-hati. Ya. Nah, ciri-ciri dapurane kanca sing keloro, arep tapi isin-isin. Marco. Alah, koncone Marco. Ya kene longgo sik, Nduk. Longgo sik kene pangan jajane. Nggih, Bu, nggih. Kok jahe metu ket mang iki pamitan jarine, "Sik, Bu, aku tak metu dilu." Golek mbok apa mang jarine golek es ngono lho. Sampai parek saiki lah ngombene entek iki mang cek ya tak cukupno nang mburi. Alah dilu gak apa-apa, cukupno ngombe tenan ambek iki Marco pisan mulih sik. Kita kasih buka kamu. Oh, ditunggoki gak wani buka, ditinggal glodakan. Wes ki lho, ngombene, Nduk. Ya wis iki ana ing ngene iki ya apa maneh kan ngombe maneh. Nggih, Bu. Nah, sing terakhir, sing paling parah, ciri-ciri dapurane kanca sing udele ilang, tata kramane gak karu-karuan. Rek. Foto dengku. Masalah. Heran aku, Bu. Kan kipas pisan. Masalah gak duwe tata krama. Pangan jajane wis sak ono. Ayan, gua makan tenggo lah yo. Kerupuk. Walah, Bu. Padha ae, Bu, nek kerupuk nang omah yo nek kerupuk iki mang. Gosong pisan. Ya Allah, masalah. Aneh yo wis ngene iki nyene biasa wong yo ngene. Lek wafer sini kerupuk, ya wis gak apa-apa wis sak onoe. Nang mamrene iku golek Marco jah. Penyaluk makan. Wow. Ibuku mang gak masak. Pisan, Bu? Lah iya, sumpek aku nang omah iki, Bu. Panas, Bu. Ya Allah. Lah wis, Bu. Gak usah ngombe, aku tak langsung balik ae. Sak enten-enten Marco aja. Lah iya. Iku ae tak njaluk mangan arek-arek engko, Bu. Wis. Assalamualaikum. Nah, ya iku mau. Ciri-ciri sifate kanca dan dapurane kanca nek pas mendayoh nang omahe awak dhewe. Kanca iku sifate aneh-aneh. Ya wis ngene iku kanca, sampai ana sing isin tapi ya buka bleke. Sampai ya ana sing nyek grup lho, gak parah. Tapi ya ngene iku harap maklum.